ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampeyan dadi kiai gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan? Lah iku ilmu. Orang enggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Sampeyan tak kelar terus urip sepundi Gus, ya piye biasa, pancen kawula ya ngene biasa. Ini hebatnya Rasulullah. Saya itu punya beberapa riwayat yang Nabi dibantah, tapi akhirnya jadi hukum. Akhirnya jadi hukum. Itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah juga agak tersinggung ketika dibantah. Nah, kemudian Rasulullah juga ngalami masalah setelah tidak menerima kesaksian Zaud. Meniki bahasa Arab pokoknya sing lanang Zaud, sing wedok Zaujah. Nah, contoh bahasa Arab bahasa Arab kacau. Mergi nak adate Quran mboten enten Zaud, mboten enten napa Zaujah. Dadi kabeh Zaujah ki jama'i azwat. Mergo mboten mengenal mufrad napa Zaujah. Itu dalam bahasa Quran. Tapi bahasa fikih kan kita biasa Zaud iku lanang, Zaujah wedok. Jadi bahasa fikih kok zaman kita ngaji ibtidak anu Zaujun lanang Quran tae Zaujah wedok. Nah Quran mboten enten. Misalnya asarabuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajan khairam minkunna mboten zaujatin tapi napa azwajan. Padahal niku jelas garwane napa Nabi. Mergo maknane Zaud iku pasangan, paham nggih? Dadi pasangan nek sing ngomong lanang ya wedok, sing ngomong wedok lanang. Mulane teng kene Quran iku asarabuhu in talaqakunna ayyubdilahu azwajam khairam minkunna. Mboten zaujatin tapi napa? Azwajan. Paham nggih? Dadi ini sedikit bedane bahasa Quran mbek bahasa napa? Fikih. Mbon iki nganggo bahasa fikih, bahasa goblok-goblokan ya, sing gampang Zaud iku lanang. Lha cek wedok. Lan nerangno Faruqin barang gak ngene kangelan Zaud iku lanang. Ya cek iku. Wedok. Dadi muslimun iku lanang. Muslimatun wedok. Padahal bahasa iki kelirune kakean. Mergo nak mbok arteni ngono berarti Nabi nak ngendikan al muslimun man salimal muslimun min lisani wa yadi berarti al muslimu te muslim lanang. Iku padahal maksudnya Nabi ora kudu lanang. Jadi jane maknane ngono ya kriminal, ke depan itu gak prospek. Mbon iki gampang-gampangan, kula baleni malih. Saya punya sekian riwayat yang Nabi itu dibantah karena nyulayani kesaksian. Tapi itu bagus bagi Rasulullah, bagi hukum Islam ila yaumil qiyamah. Ya Rasulullah, kalau saya nyari saksi 4 itu sedeng bar. Wis. Walhasil enggak diterima. Tapi Nabi akhirnya ngalami masalah, yaitu kalau kesaksiannya dia ditolak. Si wong lanang tadi punya masalah hukum, yaitu kadung nuduh. Pilihannya kan hanya 2 Nabi. Kalau diiyakan, sing wedok dirajam karena zina. Kalau ditolak, sing lanang kena hukum qadzaf. Yaitu nuduh wong zina kan fajliduhum sama nina napa? Jalda. Yaitu dihad 80 kali cambukan. Wah ya repot kan, akhirnya kan repot. Tapi lucu, sahabat itu ya Nabi, Nabi kekasih pangeran itu diancam. Tapi Nabi ya Rasulullah, layan zilanallahu alaika ma yubari udhari. Ya Rasulullah, saya yakin hukum Anda ini nanti pasti direvisi Tuhan. Nanti setelah saya keluar, pasti Allah akan nurunkan ayat yang membebaskan saya dari cambukan. Ya Nabi sing kekasih Allah malah diancam. Saya yakin nanti hukum Anda direvisi Tuhan. Mulai deh. Mulai tenangnya, lah itu pancen nabi tenan. Ngoten niku direvisi Tuhan Nabi ya ora isin. Gak cung pancen hukum lanang mbek wedok nak jejodohan niku tuduh-tuduhan niku oleh. Tapi syaratnya terus sumpah li'an wau. Akhirnya lanang wedok ditekakno. Sing lanang kon sumpah ping 4, nak aku nuduhku bener. Sumpah kelima siap disambar bledek cara Jawa siap napa? Disambar bledek nak ndekne goro. Lah sing wedok iso selamat kok rajam nak wani sumpah ping 4 nak dekne ra zina. Sumpah kelima ya siap disambar bledek nak dekne goro. Mulane kula berkali-kali saya itu pernah konsultasi sama dosen dari Al-Azhar. Dari pakar-pakar Indonesia dulu ketika kasus DMK itu Mahkamah Konstitusi menjawab hasil selingkuhan itu nasabe ning sapa. Niki rungokno tenan nggih niki ngaji niati iman mon nggih niati iman. Walhasil Nabi ku ya lucu tenan nggih seni Nabi. Walhasil yang wedok wani sumpah, sing lanang wani sumpah. Sajane sing wedok jan tau zina. Sajane mau sumpah kelima siap disambar bedek ku delingno mbek keluargane. Wis anduk ngaku wae iki Rasulullah mesti kena azab. Pertama pe ngaku bareng sesuwe fawwah. La uadihu kaumi, aku ora bakal mempermalukan kaumku. Saduk goro lah timbang keluargaku isin. Akhirnya goro den.
Walhasil dua orang ini sama-sama bebas azab. Sing wedok ya bebas, sing lanang bebas. Wes. Tapi Nabi ya pancen Nabi tenan. Ngendikan Nabi ki ora lucu deh. Baru wis bar kabeh ngendikan. Ngene jeng yo engko ingkana akhalal ainain. Akhmasas sakwen, khotlajas sakwen. Wae Nabi memberikan ngetikan beberapa kriteria. Nak akhalal ainain. Wae nak mripate iku rada celaan. Terus tumite ngene. Terus body bokonge ngene. Nabi membuat 3 kriteria. Berarti ya bener tuduhane sing lanang. Ning gone wong lanang selingkuhane. Tapi nak ora ya ora. Walhasil kriteria ini terus kemudian cawe wedok mau nglahirno mirip selingkuhane, mirip pile. Paham ya? Itu terus jadi hukum Islam rame. Di Mesir itu pernah ada pertimbangan bahwa DNA itu bisa dijadikan rujukan karena Nabi sempat membuat 3 kriteria. Kalau persis berarti ya gitu. Kalau baleni malih iki pancen nabine wong akeh sing pro ilmu ya akeh. Dadi gampangane wong lanang misalnya sing dituduh Zaid misalnya. Zaid iku ganteng. Arine resik. Sing lanang pancen elek, sing lanang bojo Zaid iku elek. Ireng. Mripate sipit, elek lah. Nabi ku nyebute, pokoke ana anake ganteng mripate api, Ahmad Sasekon pokoke api kabeh ya bener tuduhane. Berarti anake pil, anake pil. Tapi nek ora ngono berarti ya asli anake Zaud, anaknya. Dalah anake lahir mirip pile wae. Nah, kita ahli fuqaha, kita ahli fikih itu sepakat tetap enggak bisa dinisbatkan pada Zaud. Pada sing nopo selingkuhan. Paham ya? Senajan to ana alamat. Lah mulane niki sing ngaji kula suwun, hukum itu ndak bisa ditentukan oleh ilmu. Tapi ilmu itu ndak boleh mati ila yaumil kiamat. Maksudnya ngeten iki kudu hati-hati iki. Rungokno tenan aja salah paham. Mergo hukum kadang naif. Niki seksine kadang wonten ki Misbah wonten ki Fuad seksine kadang. Hukum ku ya duwe kadar naif. Kula dibantah-bantah puang kuwi bolak-balik mbek guru-guru terutama wong nasional. Gus tak angen-angen hukum Islam iku gobloke ra karuan lha piye. Misale sing lanang ning Batam utawa ning Malaysia wong karuan ra tau mulai. Sing wedok digonjak-gancekno lanangan. Lho kok bareng duwe anak tetep kon intisab ning Zaud, mergo iku sing binikahin sahihin. Lha iku sing percaya sapa lanangane? Ora ono. Lha iki kadang klirune hukum Islam cara mereka kan. Lho ayo kangelan wong tanggane ora kabeh nek sing lanang ra ning omah. Lho cara hukum fikih kan intisabe anak ning bapak sing nikahin sahih. Paham nggih? Lho ora iso to. Duga-duga kan gak iso, nuduh haram kok. Agama kan ngajari nuduh iku haram, tapi bodoh ora oleh. Ayo kangelan to gitu. Kok baleni malah. Agama iku nuduh haram. Iku dadi khawarit to, mulai tak terangno iki kok. Agama iku nuduh haram to ora? Haram. Lah goblok. Ya haram padha wae. Artinya goblok haram. Wong lanangane ra ning omah kok barani anake. Sing lanang ku piye? Wong anake ning Batam Malaysia ra tau mulai. Sing wedok ya ning omah ra tau nyusul. Kok do pengalaman do cerdas. Tanggane ra nak bedino digonjekno lanangan. Lho kok ndarani anake bapak iku piye? Agama ngaramno. Lah kula bolak-balik ngalami ngoten ditakoki. Niku seputi lho Gus. Hukum kok goblok-goblokan niku ra khusnudzon mek merem lho Gus. Wong karwan bapake ra ono. Jare khusnudzon mek merem. Lah ya tak mau kowe ora rasane dadi wong alim. Penak dadi kowe kaya wong sekuler, wong nasional, wong dalanan. Dadi anggere nuduh wong tak beda. Lah cara kowe lanangane pira? Sing goncak-goncakne pira? Ana wong telu ya pilihno sitok aku. Padha ra isane kan. Sing dadi sing ndi jejal. Ya padha ra isane. Lah ya padha ra isane. Mulane ilmu iku rahmat. Lah iku pentingnya hadise Kanjeng Nabi jelas nongko nak anake mirip iki ya anak iki. Mergo Nabi ku ora anti ilmu ila yaumil kiamah. Ya artinya secara ilmu kan gak mungkin ngintisabno ning Zaud. Paham ya? Secara hukum Islam kira oleh ngintisabno ning tuduhan pil. Ya akhirnya pertanyaannya bener wong tasawuf. Kula akhirnya nak ngandani wong-wong wis ora ngono kejadian ngoten. Ngene lho.
Kowe ra roh iku bapake ra gak dadi pertanyaan mungkar nakir to. Akhirnya tadi ngene, paham. Kowe ra roh bapake iku sapa ra ya gak dadi pertanyaane malaikat. Kok kowe semangat kepengin roh bapak? Jangan-jangan kowe ya kepengin semangat nginceng barang. Lha ora dadi pertanyaane malaikat oleh berburu kok nganti ngono. Terus tak takon, jute sing selingkuh iku lho dhisik zaman wong elek. Kowe ya ora kepengin roh. Sing tertarik mesti sing wis selingkuh wong ayu nduk tertarik kepengin roh. Lah sing selingkuh elek wis ora menarik sik sapa kono lanangane. Iku hukum Islam ila yaumil kiamah. Mulane kula suwun nek sampean seneng Rasulullah, hukum iku tetep ora oleh kalah mbek ilmu. Tapi ilmu aja pateni. Tapi ilmu ya aja mbok endel. Ilmu ora iso ngrusak napa hukum. Di misalnya ono Zaud mbek Zauja urip sak omah wis masyhur Zaujae tukang selingkuh, tetep cara ilmu iku anake Zaud. Engko nak kawin waline nggih Zaud. Senajan to wong roh kabeh mirip tanggane anake, paham ya. Tapi ora iso hukum tetep hukum, ilmu nggih tetep ilmu. Lah kadang-kadang kita iku nak seneng hukum anti ilmu, nak seneng ilmu anti hukum iku musibah. Mulane niki kula suwun sing cek biasa NU, cek sing biasa Muhammadiyah. Iku aja geman gusur hukum tapi aja anti napa ilmu. Saya tuh menyesal betul kalau perkhilafan isbatu Ramadan itu. Sing sitok muni percaya ru'yah, sing sitok muni percaya napa hisab. Sebetulnya itu enggak begitu. Dalam I'anatul Thalibin sarannya Fathul Mu'in itu biasa. Kalau isbatu Ramadan atau isbatu Syawal, memang Nabi dawuh sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati. Jelas Nabi percaya ru'yah bil fi'li. Tapi ilmu hisab ya jangan bunuh. Ilmu hisab itu ada Qur'annya. Huwallazi ja'ala syamsa diya awal qamara nura wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Jadi kalau kowe ora percaya hisab iku ya anti ilmu. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, ape salat gerhana rembulan, iku sebut delok isuke mbah gang pirang dina. Wah, Senin pe gerhana rembulan. Kowe delok kalender apa ngenteni ru'yah bil fi'li? Wah, jawab ae. Sing wong NU lah. Kalender kan? Sedurunge jam 8 gerhana toto-toto aja kok salat gerhana. Ora muni ngene. Kowe ngenteni ru'yah bil fi'li, karwane nak ru'yah bil fi'li gerhana ya lagi ya ora ono, muni ngono kuwi ora ono. Artinya yo kita percaya ilmu, paham ya? Tapi yo aja mateni ilmu. Jadi ilmu ora oleh mateni hukum, hukum yo ora oleh mateni. Kados wau lho Rasulullah. Hukume lanang wedok nak tuduh-tuduhan zina, ya sudah dibatalkan pakai li'an. Tapi piye wae khase cah iki mirip pile, ya wis cara lahir ya mirip pile, tapi ra iso dadi hukum. Maksudnya ra iso dadi hukum enten rungokno tenan iki. Ojo sampai salah, nak salah kula saiki sampean kok mlebu neraka, masalah iki hukum. Saiki misale nggih, contoh malah anggal, misale nyontono Zaid kok sing jenenge Zaid tersinggung. Monis terpaksa Zaid paling populer. Zaid dituduh zina. Wes walhasil anak iki mirip Zaid. Ora mirip bapak Iblas, misalnya bapaknya jenenge Umar. Lala anake wedok. Wes cara hukum, cara ilmu di DNA persis Zaid, berarti bapaknya Zaid. Lho cara hukum yo muni ngene tok, iki hasil selingkuhane Zaid. Anake wedok iki waline yo tetep Umar, ngono lho maksudnya. Dadi ilmu yo tetep ilmu, hukum yo ben tetep hukum, ngono. Paham ya maksudnya? Ya senajan to merem-merem tenan, maksudnya kita merem yo merem. Paham gitu. Lho mergo nak nuruti ilmu, misalnya nak kowe nuruti ilmu, yo ora bapake ku Zaid, tapi rasa mbok terusno kok sing dadi wali nak nikah. Lah lucu to, misalnya ning pengadilan sapa waline Zaid? Lho, iku agak bojone, tapi sing ngeloni lucu kan ana hukum kok. Ana hukum kok wali sing ngeloni kan. Yo lucu to ning pengadilan. Lah kok sing liyane sing tau ngeloni, aku yo tau. Walane ngono kok ora ngandel, paham itu tuh. Dikandani kok ora ngandel, dadi hukum aja gusur ilmu, ilmu yo aja gusur. Lah kok misale kowe kok muni ngene. Yo ora Gus, nak ngono anake Umar wae. Ya ora mungkin cara dekne cara rai ora mirip blas. Wong kok anti ilmu. Wong kok anti napa? Ya ora oleh Islam teko mbek ilmu barang. Mulane bener Nabi hukume dijalanno bar sidang Nabi ku lucu. Ingkana akhalal ainen. Terus ya Nabi ngendikane gitu. Menyebut beberapa sifat
Fahuwa li Syarif bin Sahma. Syarif sama itu yang nama pilnya. Jadi Nabi ku yo ono seni ini. Jadi barge hukum terus Nabi ngendikan ya, pokoknya nak mirip iki yo tenan. Tapi Nabi orang ngendikan hukum pokoknya nak mirip iki yo. Makanya ulama Al-Azhar itu ada sebagian yang berpikir DNA itu bisa jadi bukti. Makanya dulu Mahkamah Konstitusi pernah memutuskan sekarang kalau ada nikah siri yang enggak diakui oleh pihak keluarga suami, iku anake iso maris ta ora ketika DNA membuktikan itu anaknya. Paham ya? Tapi masalahnya pertanyaan itu mesti sing dituduh mantan menteri wong sugih-sugih kan. Misalnya terkenal diselungi Ruhin kan gak ono rebutan kan. Mergo nak mati kan klotokan. Iki masalahnya kan kepentingannya kan nak diintisapno ono warisan. Nah, saya sering dimintai konsultasi ya saya jawab gitu. Anda tanya, saya kalau sebagai ulama tak jawab hukumnya fikih begini, kalau hukumnya ilmu begini. Pasti ada kan hukum fikih, hukum ilmu. Ya kayak tadi, kalau secara ilmu hisab tuh meyakinkan. Orang meyakinkan yang gerhana itu nak dihitung. Lama gerhana sekian. Gerhana di sisi paling selatan. Iku ngawitine pas menite yo bener, lama gerhana yo bener. Wong ilmu meyakinkan ngono kok mbok ingkari bangkune. Paham? Tapi ke percaya hisab yo keliru meneh. Iso wae sing pas ngitung diwamuk bojone utangi jatuh tempo, pas ngitung meleset. Lho nek ilmu mesti objektif, lah tapi nek sing ngitung. Siapa yang menjamin nek ilmu iku objektif? Nek ilmune objektif lah sing ngitung. Lah iku masalahnya kan ada masalah juga kan. Padha ae ru'yah nggih ngoten nek sing delok trahum. Paham ya? Mulane tenggene i'anatu thalibin. Niku jelas wonten takbir jika hisab qot'i berhadapan-hadapan dengan ru'yah itu menang hisab qot'i. Hisab qot'i itu adalah hisab yang sudah sesuai konsensus orang banyak. Artinya ahli hisab itu sepakat. Nah beda dengan kita ini ahli hisabnya alhamdulillah rata sepakat. Sitok muni sak derajat setengah, sitok wudu muni rong derajat. Lah alhamdulillah iku kok khilaf. Iku ora khilaf malah repot. Paham ya, mulane kula suwun nek wani dadi wong Islam iku kudu percaya hukum. Lah nek ilmu mbok percaya ya kuwaco. Lha mboten kacau piye niki kula contohno. Kula contohno kasus-kasusé wong alim. Sampeyan gak tahu duwe guyonane wong alim. Keyakinan bumi bulat-bulat to. Mboten keyakinane wong modern. Bumi bulat-bulat. Sekarang kalau bulat-bulat, orang di Texas Amerika yang Ka'bah pas di bawah. Paham ya? Itu salate madhep ngulon ta madhep ngetan. Apa ngalor apa ngidul wong padha. Lah ya ana jarak iku rubuk nggih. Mulane nggone hisab falak ku diwari rubuk. Mergo ana jarak wetan kulon lor kidul ku rubuk. Lah nak seperempat. Sakwise seperempat agak ana jarak. Misale bulat-bulat lah. Bulat-bulat terus Ka'bah ning ngisor kowe pol dhuwur. Iku salate madhep ndi? Kira-kira pilihane. Lah mboten kan madhep ngalor ya tok, ngetan ya tok, ngulon ya tok. Wong padha kok. Lho nak rubuk kan ketok, misale ya kan sama kan? Lho nak rubuk ketok, kita ning wetane kulone, tapi nak sang pas. Itu Said Muhammad pernah ditanya. Kifaya Sayyid tusolli fi Texas. Maksudnya jenengan anak salat teng Texas madhep ndi? Jane ngulon yo oleh ngetan yo oleh, tapi aku madhep ngetan. Jadi itu jadi guyonane ulama. Lho umpama kita nuruti ilmu madhep, maksudnya nuruti ilmu sing jenenge madhep. Wong Indonesia lah salat madhep ngetan oleh. Pada akhirnya kan sampai juga. Lah repot kan. Lah nek bumi bulat-bulat ke madhep dia agar searah kan. Sampai juga kan. Lah kok madhep ngalor yang ngono alasane? Sampai juga kan. Wah yo edan kabeh to nek anut ilmu. Lah nek ana anut ilmu apa hukum? Nek anut tetep hukum. Paham nggih? Tapi hukum itu kadang-kadang kudu mbok langgar. Mergo nek mbok imani nemen-nemen hukum iku anti ilmu. Lah mulane kadang ana ayat fa inna ma tuwallu fasamma wajhu. Misale wong perang salate bebas madhep kiblat. Wong salat ning perjalanan ning pesawat salate bebas madhep. Mergo kadang Allah yang nganggo ilmu madhep dia ndak ra padha wae. Fa inna ma tuwallu fasamma wajhu. Lah iku pangeran, dadi ilmu iku mbok imani ya hukum kudu madhep kulon. Nek nang Indonesia hukum kudu madhep kulon. Tapi Allah di beberapa contoh di mana kita tidak harus madhep ngulon, yaitu salat sunat fi safar ambek salat fi siddatil khauf.
Kula titeni sunai pangeran dadi ana hukum ana ilmu. Misale hukum ini, iki rasa tersinggung wis biasa, hukum mbek ilmu. Misale kowe gobloke ra karuan. Di bojo ya goblok ra karuan, dua sejoli padha-padha direputasi goblok. Wis. Wajib didik anak kon ngapal Al-Qur'an utawa kon pinter matematika. Didik wajib iku hukum. Tapi cara ilmu gak mungkin. Wes ora mungkin abot. Jenenge gen kebodohan itu berlanjut. Misale iki. Wah, abot iku selabot. Wong kula ndek guru sepuh niku mondok bapake dhisik ora hafal alfiyah. Gobloke ra karo anake dipondhok lha iku gurune nek kok leco gobloke bapakmu kok mbok tiru mesti ngono tok komentar. Hukum be ilmu beda ta ora? Beda. Ya akhirnya piye? Jadi kita sebagai kiai ini tetap mulang, tapi secara ilmu yakin nggak beda jauh deh sama bapaknya. Mesti ngono. Lah apa terus keyakinan ngono gak usah ngrubah hukum ya ora iso. Gus lah timbang kira-kira ya goblok koyo bapake ora usah ditenani. Ndak ra mirip bapake ya ajur ra ngono. Lah dadi ya ana hukum ya ana ilmu. Ya biasa. Lane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linutafikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi sak wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan wis ra bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kula sering dibantah mbek tiyang-tiyang, alah Gus, angger sing sesuai sifat sing karepno Nabi bocah ra gelem. Sing gelem sing ora sesuai disifatno Nabi. Ya nak tepan sing kaya Gus ngoten niku, Gus sugih alim, golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting ndek lho. Angel to. Akhire kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul ku ya repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku hafal hadise tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinikahu pertimbangkan 4 hal. Li jamaliha wa nasabiha ana sing ngendina li diniha wa maliha wa sabiha terus fatfar bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinikahu 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dekne percaya sunah Rasul, apa ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki? Yo nganti mate. Jare sapa? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Agar cah elek ya bisa ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngelamar sing ora nasab. Nah itu sudah gitu. Ketika punya anak ya ora usah narjetno nemen-nemen. Anakku sampean dadi kiai gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nemplek kan? Lah iku ilmu. Orang ndak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Sampeyan tak kelar terus urip sepundi Gus ya piye biasa, pancen kawula ya sing ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lah iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu ajur-ajuran. Paham nggih? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligha. Dadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga niki rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah. Kula mboten gadah kepentingan napa-napa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku iku disepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garong jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso disepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misale bengine maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo. Iku malah sing ra disepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra disepuro.
Sing bodoni ora jujur, sok suci di sepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cara bela begini. Ira usah tersinggung kan misalnya. Ruhin niku misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa wis tahu pacaran. Sana jantung aku ora tahu bayang Mustafa ke pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa tahu pacaran gonjakno cah wedok misalnya. Ya coba bayangno zina keseremen masalah. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar kan ya. Tahu kan ya. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok benere Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjakno wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Lho ndak jujur. Ini ketok benere sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur. Tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang kan nganggap maksiat biasa, wong Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa dijujur mek ra kondo. Apik ra kondo. Mulane nek maksiat wis langsung istighfar mbek pangeran karena nak jujur malah repot. Mulane lucu ning hadis ana riwayat man satara musliman satarahu. Jadi misalnya aku roh Ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu beber roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah Ruhin wae wis kiai gedhe sinang pidato wae ngambung wong apa meneh aku. Wah enak ngono wae repot. Terus gerakan peniru Ki Ruhin wah repot to. Mulane saya ulang-ulangi, kamu harus percaya orang alim karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal to, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye wae Rasulullah a'lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang napa? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo paham gitu. Dadi niku cocok ngono ae wis. Wah niku cocok ngono ora usah dipikir ngono napa? Cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Dadi Nabi dibantah wong ya bolak-balik. Ya Rasulullah kok kon golek seksi papat tak sedeng bar. Paham geleng-geleng. Dadi sawaya ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan ta wa fil qalbi min husain. Meskipun kita agak gimana, agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh napa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi ya njen wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan ta bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia akan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu. Wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar dalam, tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham sih kalau maksudnya? Lah yang pentingnya ngaji. Mulane bener Mu'adz bin Jabal ta'ala nu'min bina saatan. Kita kepengin iman bener iku anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kowe oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh mbok gedhi, wong alim kula. Lha kok kecuali sampean sakniki alim kula Gus, monggo. Tapi selagi ini macam tesih kata kula, maksudnya apalagi hadis sahih, yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula jek sugih, Ruhin kudu buruh kula. Awal-awal zaman dekne sing sugih ya kula buruh ya, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. Kecil sekali gitu. Mola-malik nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar. Kowe roh Gus babe Nabi kok do ganteng ya. Kenapa? Wali-wali rata-rata ganteng jare alasane. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha piye? Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nak Nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cowok elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakean. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang.
Artinya Nabi kan ahli swarga, mulane mbek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe. Oh, aku mau dipikir dhewe jare alasan. Paham ya, terus kula suwun, kula nu buktikan berkali-kali. Saya akan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas. Dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil kiamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiatku jujur dengan dalih jujur, selama ini orang-orang abid, ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene, kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham nggih, Mas? Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham nggih? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita kudu luwih percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari kowe bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sementing ora usah sok suci. Aja tau maksiat, aja wong seneng wong dididang-didingi kudu di wong apik. Biasa ae falatu zaku napa? Alzaku. Ora usah sok suci. Misalnya kowe tau maksiat dadi kiai kok gagal umat bubar aku iku sapa lah aku yo gendho bloko ketutupan ngono ae ngono bar aja malah ngamuk kuandani wong ra bener lah sing ra bener iku sapa utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong eleke wis ra dadi kiai pas iki menika kan apik to paham ya dadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan ndak baik kan. Misalnya anak am sok ben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku ya tahu zina, cung ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dalile apa coba? Kira-kira dalile anak am putum, mbahku yo tahu. Awas nak nyalahno aku, dekne yo tahu wae. Lah yo repot. Lho nggih kan? Bahaya sekali. Nah, mulane inna apa? Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita dua wa khairul hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad. Sebaik-baiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok ndak jujur. Ya yo jujur aja jujur pokoke aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak. Nomor kok dadi syariat. Dadi syariat.